Lendak ini loh. Bocah itu kaya ngono polahe. Kang bayi. Lho semaput to wis diomongi pincilaan aja kaya ngono. Aku wis biasa ngene lho, aku ki ya apa-apa tak eloki lho, Mas. Aku jarang tak eloki, orgen ya tak eloki, campur sari ya tak eloki. Paling wong kene iki ya rong ketemu aku kabeh rong kenal iki paling. Nggih, niki dipun tepangaken nami kula menika Subali. Kula niku Subali, maksudipun Subali menika susu kula niki sak bal poli. Nggih. Aduh senenge mboten kados bengi niki ing blok loro mriki lah jan kompak kabeh. Iki Pak Lurah isih to ora iki Pak Lurah. Pak Lurah isih to ora iki anu lho Pak Lurah ngeten iki kula nek disangoni nggih gelem lho ngeten iki boleh cangkemmu. Gampang ganggu sangu. Lah ya aku ki tenan lho sangu nek disangoni mah ya semangat aku. Masa ora nek nyangoni blas kok panggungé dhuwur delalah. Dadi lek arep munggah wedi ngene yang senas ya ora apa-apa sing penting nek ora disangoni kok nyangoni ning jero ya Pak ya. Pak Lurah tak dongakne muga-muga Pak Lurah iki nyekel dusun kene iki iso apa ya iso berkah iso kaya dalane iki lho halus kabeh ngono kuwi aku seneng tenan. Bedhe jan bengi iki tenan. Wah, mulya tenan nang negara kene ning daerah kene ning desa kene iki. Masyarakate ya sayuk rukun kabeh ya jan seneng tenan aku. Bedhe kaya ngene iki. Sampeyan aku pretene lah muga-muga Pak Lurah sampeyan nanggap aku nanya ulang tahun ya Pak Lurah ya. Tapi aku sangoni. Wah, cangkemmu lek omong bangsane entek ya sama terus. Enggak, maksudku ngene lho, nek nyamoni aku kuwi ngono tak dongakne muga-muga panjenengan panjang umur, murah rezeki. Allahumma. Aduh, senenge aku. Bisa ono bulane ya blas ora sing rene to ya. Urung rene apa kok ora rene ngono lho. Ya Allah. Cium sik. Aduh, matur nuwun. Wis iki mung disangoni. Aduh. Urung ya enggak apa-apa nek urung kok keri-keri ra apa-apa ya aku sing penting dedonga panjenengan kabeh sing dok ning kene tak dongakne seger waras, murah rezekine. Allahumma. Muga-muga sing tandurane amba aja sampe kena penyakit, tak tekani bengi iki sampe sak teruse iso panen berkah ing kersane Allah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Cangkemmu kaya ngono dadak iso ngomong kaya ngono barang. Tenan lho Pak aku ki tenan nek donga-donga ki apik, mulane aku ki nang kene iki. Nang kene iki jane aku niki tesih gratis tapi ya ora entuk cowok. Jan padha tenan aku rasane iki. Tapi aku kok ngomong tok dingko, aku arep kirim lagu tak kirimi panjenenganipun Bobo Lurah utawa Bobo berangkat desa. Lagune jaluk nduk aku lagune nduk. Ya aku njaluk tintingane kan.
bisa nggih pisan niku mawon mungkin nek kula kirim terus niki nggih sing teng ngri Gombal sik kathah nggih desipun mangkin kula medal dalu mangkin niku badhe napa mawon panyuwunan panjenengan menika badhe kula layani niki kula ajeng tindak wonten wingking gantian sing urung metu ngoten lho dinten jenengan ya lek njaluk gending sing pamantane apa-apa ya